Sritinon langending pamyat busana maneka warana renggeng kancana retno bro bandira layuku mitir sindrang pandresi maruta serna om kumaraning wiyat mantian lera kumlepeting tuwaca suprasta kayu pangkeprapal puspita handraing siti ron mawur katyubing angin kokilobu parasu mabar capo wis paripurna denira Wansakara Raden Haryatyaki mengsah para Kurawa. Para Kurawa mundur ganggang colong pelajar nalika semanten katrajang kadigdayani Raden Haryatyaki ingkang nyata den Ayaminata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna satemah ungguling yudha. Sigra nyimpang marga Sang Pandhita Durna ngirit sangganing para Kurawa. Capo. Gandya kang winursita ada ginawi cerak ginawi adoyak ditunggal papane nanging siji caritane. Mangkono ingkang dumunung wonten negara Jurang Parangsuh Nalendra Yaksa gagah ingkang nalika semanten keparang lenggah stinggil Binatrata yen Cinandra saka Mandrawa yekti kaya dene Nalendra Yaksa ingkang sekti mandraguna.
Tata Kati Wisraya ingkang sasa waruta Dewi Makanda Dewi Wilangan Makanda adegan ingkang kaping 2 yen dikagambaraken ing negara Jurang Parangsuh, negara ingkang ageng nanging datan agung. Nadyan tawus ayom nanging kirang ayem, apa ta darunane mangkono? Yekti ing mriku keh Candala ingkang hambeksia, Durjana Juti Miangguna Desti tenung cantet bundet pilutu-pilutan kang teluh braja. Madat madon main lan minun wis dadi pakulinane para nayaka praja, wedhaipun para kawula negara Jurang Parangsuh. Saben wanci dalu kencar-kencar pinajaran damar sewu wisah jarak yang golo-golo. Sanggen-gen keh pawungan kang sami suka parisuka memangun sukaning manah. Gumyak gumrenggeng swaran kang katungkul ngabotoan. Keplek kecek dadu kopyok yang domino ceki remi uga rakeri. Sinelan guyulat talatah tondo yen unggul denya kasukan nanging ugi senenggak santak kang kasoran pisu ndridil kaya maling kudanan. Wonten malih wis mualit remu-remu sorote pandan kawurian lengkat-lengkot lelewani milangoni sulaing para tuna susila kang arsa amikat priya kang lagi lali garwa kulawan putra satemah larut kiruting karman ngunjuk-unjukan kang mawa wisa pating ketandhap pating gelayar satemah dawah ing sak marga-marga nenggih sinten kang minangka gegununganing para kawula negara Jurang Parangsuh ing kono Sang Nalendra Yaksa keparang lenggah dampar kencana lenggih menika ingkang jejuluk Prabu Yaksa Kumara. Nalendra genya sak gunung anakan netra pindha surya kembar grana yah cantiking baeta untulir glaji waja tutuk pindha guwa menga yen to petak kaya gelap yen waing kaya gluduk rikma denadul-adul binelah kanan saha kiring kaya grumbul ingkang gegirisi lenggeng kang kepareng ayun Nalendra telukan saking negari Paranggebarja nenggih Sang Prabu Dirgamuka Sakti Mandraguna parandene deku-deku mari kelu wonten ngarsane Sang Yaksendra tan kantun Pasibanira Warangkanata Sang Patih Werdu Bantala ingkang tinanggenah pranata sangganing para prajurit miwah para punggawa ingkang sumewa mangkono dupi wis lenggah satata sang nata kepareng
amedhar sabda gereng-gereng geru-geru swantenira padas malimun lamun to dereng kacreng ladhi Yatori sedeng siniwaka Sang Hyang Sindra kura rupa prastis teng dampar kencana asri rengganing busana kinontrang-kontrang Mas Retno yayahi wang Bathara Kala siniwa ing kayanganira sinde Paprawatya yaksa alon medharing sabda Sri Bupati latalah gojleng-gojleng arcaka blah-blis lanang lakune cek-cekan mengkota Yayi Prabu Dirgamuka jeneng sira sawanana setinggil padha kanthi Basuki Yayi Prabu Dirgamuka. Duh, Cait, jagat Dewa Bathara. Ih, sawetawis anggen kula marasiba ngesa paduka Kaka Prabu. Yaksa ingkang samangkih kepareng tinangking dampar kencana. Kaka Prabu Yaksa Kumara kepareng kula sowan kalih sing rubeda Nirbaya Nirwikara. Langkung luwih sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa Yayi Prabu Dirgamuka ngaturake pangabekti marang pun Kakang Yayi. Pangestunipun Kakang Tampanana inggih dat kacadhong kanthi graning tangan kalih. Kula pun diwonten saka kinawongan jangga tumanduing Jajamana Bawaksana dayanana kasantosanipun Kang Rayi. Penak nanggonira sowan inggih ngestaken dawuh. Lan jeneng sira Patih Werdu Bantala. Lah dalah. Wonten dawuh sinuwun. Padha kanthi rahayu piswanmu ana setinggil negara Jurang Parangsuh. Kawula non boten kirang setunggal napa sowan kula Kanjeng Sinuwun kepareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa Patih Werdu Bantala pangestu Tampanana teh inggih dat kapundi sinuwun kejaba kang sawe iku bali marang Yayi Prabu Dirgamuka nyadong dawuh Prabu
marmane Yai Prabu adoh tak gawe cerak-cerak tak wraketake ing kene ana wigati sing bakal tak andharake marang Yai Prabu. Pun Kakang sajak ora kuciwa jumeneng nata ana ing negara jurang Parangsuh kene. Nanging batinku sing durung trima. Sebab menapa? Merga anggonku jumeneng nata iki durung nyanding prameswari, tegese aku durung bisa jangkep nggonku dadi ratu yen durung duwe prameswari. Lah dalah, lajeng kesanipun menapa sampun wonten wanita ingkang dados katresnan paduka ing samangke Kang Prabu? Ya nyatane ana wanita sing dadi katresnanku sing gegawengan dunung padane netra sing ora iso tak lalekake. Ya mbok menawa iki jodho dhawuhku ing kene dadi calon prameswariku. Menika putri saking pundi, Kang Prabu? Putri saka Madukara Atmajane Raden Janaka ingkang sesilih Pergiwati. Oh, uga nampa sasmitaning dewa yen to aku iso duwe garwa prameswari putrane Janaka ingkang sesilih Pergiwati. Wah, aku dadi ratu Gung Binedhara, Yai Prabu. Sasaking Rananggana Rananggana magaya kelar magaya kelarira wang Makutra Macuru Jungkung Nggih, menawi ngaten lajeng dawuh paduka Kang Prabu kados pundi? Menawi kula sagah tinanggenah minangka dados duta paduka nglamparaken putri saking Madukara rasa dadak dilamar. Yen to dilamar ora bakal diwenehake, mengko aku dhewe sing bakal jwangkah tak colonge. Iki mesti kena lan cetha dadi garwaku. Oh, yen kados ngaten kula sepanggaken, mung aku njaluk Yai Prabu budalaken sangyaning wadyabala supaya tutwuri lakuku ngawat-awati sak lakuku mengko. Mbok menawa anggonku ndusta Putri Madukara mengko kadenangan Bathara sing bakal nyekel lakuku. Gestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Ora ana dawuh maneh kejaba iku. Mara budhal dina iki ngestaken dawuh Kang Prabu. Patih Werdu Pantala wonten timbang dawuh sinuwun kowe uga aja nganti karo den gawe budhana para wadyabala klek-klek balung acandak ilu-ilu Banaspati gendruwo dedekan jrangkung warudaya griya lan pocong aja nganti ana sing keri sebaren ing tlatah Madukara gawenen geger gawenen miris sangjaning para kawula Madukara yen to geger kahanane Janaka mesti mung menggalihake
kahanan ingkang dumadi ing kasatriyan. Oh, Lena tak jolonge Pergiwati Putri Madukara. Oh, ngestuaken dawuh sinuwun. Narpati ngangen-angen payanandri bawana tanda krendha tarambaya lir kilat-kilating waspa lir guna jaya kang kawekasan kepareng kula nyadong dawuh Raden Patih. Wiji Dewan nyani Wadyabala saking Jurang Parangsuh. Oh, ladara nyadong dawuh Raden Patih Werdu Bantala. Kabeh Wadyabala saka Jurang Parangsuh tak wiji-wiji dina iki bakal tak budhalake. Tutpuri lagune Gustimu Prabu Yaksa Kumara sing kepengin bakal mondhong putri kanthi srana ndusta Putri Madukara ingkang sesilih Pergiwati. Oh, latalah. Lajeng picalipun para denawa dinten menika ugi ora ketam cara lintang sambung obor mangkat dina iki. Adoh digawe cerak yen to cerak didoi bakune kowe njaga urmaksa lakune sesembahanmu Prabu Yaksa Kumara. Oh, ora tangisaken dawuh kepareng bidal. Ya sing ati-ati lakumu.
Rasan dadang nganggo sangu barang bakune mangkat. Ayo. Kayak wis. Aduh. Ya saya. Sampun beda sangjaning Rata Denawa pating gritrah pating grayar kaya barungan den dandani lakune nang yogya kang ngawu semangkono kang dumunung wonten kayangan Sapta Pertala Sang Hyang Ananta Boga nampi swanira kang wayah Raden Antarja ingkang nganthi kang ngerayi Raden Antasena deku-deku mari keluwenten padanira Sang Hyang Ananta Boga mangkono lan pangandikanira
Ore sang Mahayogi sawusnya semeti mungging patrabaan tangwani ngali wijiling sasongko saking angraning puger Siwarsana mengkuta putuku Antarja jeneng kita sowan ana ing ngersanipun Hyang padha kanthi rahayu kawula nuring nggih Kanjeng Hyang boten wonten setunggal napa sowan kula marang ngabiyantu ngersanipun Kanjeng Hyang keparang ingkang wayah ngaturaken sembah kula kunjuk wonten kesepaduka pukulun Ananta Boga. Ya wis ulun tampa pangestuku tampanana ngger putuku Antarja iki dat kapun wisaka minangka jimat paribe. Mengko dhisik sajrone jeneng kita sowan lah kok bareng laku karo jejering satriya ingkang kalenggane iki uga melu sowan. Iki sapa? Antarja, nggih nyuwun mapunten. Monggo dipun dangu kewala. Supados terang terwaca menika satriya saking pundi lan sinten kang dados sinambating wangi. Ya mengkono Antarja. Pawongan ingkang bisa sowan ana ing kayangan Sapta Pertala padha kanthi rahayu lan sapa jenengmu? Ya Mbah, aku rano siji apa sak lakuku sowan ana ing ngersane Simbah Ananta Boga. Ya ditepungake wae aku iki Antasena ingkang yektine aku putu Sang Hyang Baruna. Oh, kowe kuwi putu Sang Hyang Baruna. Ya mengkono. Lah apa kang dadi darunane ing rikalenggane iki sowan ing kayangan Sapta Pertala. Lah iki ceritane. Aku kuwi takon tambuh marang Eyang Baruna sapa sing ukir jiwa ragaku. Lah wasana Eyang Baruna ora kersa paring pangandikan malah kepara aku supaya sowan ana ing kayangan Sapta Pertala. Ingkang saperlu njaluk pangayuwane Sang Hyang Ananta Boga. Nggonku kepengin ngawu-awu Sudarma sapa sing ukir jiwa ragaku. Ung Siwarsana,
Antasena yen to kita kepengin bakal mangerti ingkang ngukir jiwa raga kita ya Sudarma kita yekti tanpa beda kelawan Sudarmane putuku Antarja lho Raden Antarja iya iki sedulurmu tuwa ya kakangmu Antarja iki uga putra Raden Werkudara panenggak Pandhawa mula padha-padha putra Werkudara jeneng kita isih kadang oh lah Raden Antarja ya wektu kalenggan iki sowan ing kayangan Saptapertala Ger Antarja wonten dawuh Kanjeng Hyang iki isih kalebu adimu dhewe ya putra Jodipati aduh nggih menika ingkang saking pundi saka dasaring samudra putra Raden Werkudara ingkang patutan kelawan Dewi Urangayu ora ngaten nggih yen ngaten menika kadang kula taruna iya mengkono Dimas Antasena padha kanthi rahayu oleh pamujine Kakang Antarja ana siji apa bektiku katur Kakang ya tak tampa Dimas Antasena lah sak banjure sakwise aku nampa pandikane yang Ananta Boga yen aku iku nunggal bapa kelawan Kakang Antarja ingkang ngukir jiwa ragaku ya kuwi Raden Werkudara panenggak Pandhawa iya pancen mengkono besok kapan nggonku iso ngaturake dharma bekti lan ngaturake sembahku karo Sudarmaku tegese aku kepengin bakal ketemu karo Sudarmaku ya yen to pancen madhep mantep marep kang dadi rasamu Antasena kepengin bakal ngawu Sudarma karben sangku bisa bareng laku lan putuku Antarja anggone bakal sowan ing kasatriyan utawa negara Ngamarta ora ngono ya yen kaya mangkono malah tiwas kebeneran banget rasa dadak goleki ana ngendi dununge negara Ngamarta ya dununge bapakku Raden Werkudara nanging kabeh mau sing prayitna ngati-ati Ger sebab sak lakune iki mau sing duwe gegayuhan ingkang luhur bakal ana sandungane mula sing kebak kaprayitnan titikane negara Ngamarta iku yekti ana bumi gandane wangi ya kuwi negara Ngamarta mengkono Ger Ridho mawur mangawu mawurahan dina tengarane ngajurit gong maguru gongso ong ong putuku nggir Antarja wonten dawuh Kanjeng Hyang dina iki gandeng jeneng kita anggone sowan wis purna kang dadi wigatine ngelmu uga wis tak paringake marang jeneng kita malah kepara pusaka sisik kencana uga tak paringake marang kita mara kage bali ya ana ngersane wong atuwa kita kantenen adimu Antasena ingkang bakal ngawu Sudarma iki inggih ngestaken dawuh Dimas Antasena piye Kang ayo dina iki bareng lakuku yen kepengin bakal ngawu Sudarma ketemu marang Bapa Werkudara yo tak derake njaluk pamit Mbah Antaboga yo sing ati-ati Antasena
Sigra bala kang tumingal prangat sampo samya ngadali Om oleh ratadit weleting kota dan nyanggung manguncang niting benjang sangat jimeji ladinyo ngedali wuwus Om mengko tadiku di Dimas Antasena piye kan apa Syadi durung mangerti dununge negara Ngamarta ya duning Sudarmaku ya Sudarmamu blas durung ngerti mula aku ngawu-awu Sudarma malah kepara dililani aku bareng karo kowe Kang iya kena bareng aku nanging sing ati-ati iya iki merga wis dumunung ana ing daratan tegese aku wis mijil saka tenging Bantala oh mulane le pading mergo aku wis metu saka jrone bumi iya mengkono Dimas Antasena wah jan werna-werna ya nang jaba ki mongko kahanane endah marak ati kaya ngene wah jan iki sing gawe sapa ya Kang kok ana kae lemah ting pethuthuk kae apa kae kae jenenge gunung sing gawe Gusti kang ngakarya jagat ya Gusti sing maha suci kowe lah kok le asri dinulu lah kae mencorong blerengi kae apa kae kae srengenge ya Sang Hyang Surya sing gawe sapa ya Gusti kang ngakarya jagat ya Gusti kang maha suci wah welok tenan ya lah kae kono gunung loro dipangan bocah cilik kae kae ki wong nyusoni oh tak kira gunung leteng pethuthuk aja gawe wirang apa-apa ditakokke karang ora ngerti kaya ora ngerti mono takon ya wis lumrah ya yen kaya mangkono ayo dina iki maksana ulun bener iki mengko mesti tekan Kasatriyan Jodipati ya negara Ngamarta ya papan dununge Sudarmamu yo ya ngulon iki ya mengkono Dimas Antasena oke
Jagat Dewa Bathara. Wah, jare arek ngawawu Sudarma ngetutke laguku nang yen to kaya ngene carane malah gawe isin Antarja. Apa-apa ditakokke mongko gumunan. Ya dasare urung tau weruh. Ya lumrah ning aku wirang. Ben nggo gawe prihatine adhiku Antasena karben goleki dhewe ana ngendi dununge negara Ngamarta tak tinggale nyimpang dalan karben mengko dituduhke dening Gusti Kang Karya Jagat. Wah, rumasa bungah rasaning atiku. Dupi aku ngerti gumelaring jagat raya iki jebul pancen werna-werna kahanane, werna-werna isining jagat iki. Ning kabeh mau kudu iso milah lan milih endi sing apik lan endi sing bener. Kadang kala ketoke wujude apik ning gurung karuan becik. Iku wanter pangandikane Yang Baruna. Ya Kang, Kakang Antarja. Sesuk kapan leku tekan negara Ngamarta iki, Kang? Selak kepengin ngaturake bekti karo wong tuwa je. Lho kok meneng wae to, Kang? Kang? Lho, lah kok ora ana iki? Wah, wis sembrono iki. Kakang Antarja lah kok nilapake aku ninggal aku dhewe nang kene. Jare gelem diderekke, gelem tak tutke bareng lakune. Lah kok mah aku ditinggal kaya ngene iki karepe kepiye to, Kang? Oh, ya, mbok menawa dadi pamecutku lehku madhep mantep marep nggonku ngawawu Sudarma. Ya. Panter dawuhe Kanjeng Hyang Anantaboga, aku carane ngerti duning negara Ngamarta yen to ing kono ana bumi sing gandane wangi. Ya, tak ambles bumi meneh. Durung pati-pati njedul saka Bantala yen durung mambu bumi gandane wangi. Kayune Purwasa jati
Thank you.